Yo terus ki malah apa iki. Gelungan lho niki. Ah iya gelungan kuwi mau. Mugi warga Malangan. Ayam tentrem wargane. Amin. Iya mak ayo. Kaya gone toto-toto. Kengko ora kon mulih sapa muni kon mulih. Ayo mak. Aku pit-pitan. Pipitan. Tekan gone Simbah. Mbok ngendi kuwi? Simbah kidul kono. Mugi warga Malangan. Heeh. Tansah gemaripah. Amin, amin. Nah, iki saiki ya gone tak pilih. Sing dhisik dhewe sing rebab sik lah nggo pembukaan. Bose je padake bos malam ini kan Om Kiswan. Monggo wis tak matke iki karo wis aja aku. Ora iso ngethok bayaranku wong wis tak tampa. Wis aman aku. Ayo Om. Yo. Ayo lelungan. Lelungan endi? Ning gubuk asmara. Terus Warga Malangan petani nile tandur iso ijo royo-royo. Oh lho nek asmara ki O. Royo-royo ki O. Salah iki. Baleni meneh. Andekno nganggo kalung gedhe banget ngono kuwi. Kowe kalungan akik gedene ranjang masuk diganti karang. Ayo Om baleni meneh. Oh karo O kok beda. Lelungan. Lelungan meneh. Nanti sidane iki. Gawa klambi batik. Batik. Warga Malangan. Baik-baik. Iya, Ya bener ya. Iya, terus apa anjure iki? Sing meking kuwi ya kudu kuwi. Dinaimik. Mike loro. Nek siji kurang kuwi biasane. Ayo. Ayo Mas Seto ayo. No. Tuku pangan. Tuku pangan nanti. Ro kancane. Ro kancane. Terus? Mugi warga Malangan. Lancar rezekine. Mau wis metu mau lancar rezekine iki. Wis metu lho mau. Apa metu pindho mosok? Iya bener kok kuwi mau ya wis metu ning gone Bapak Sinden iki mau. Siji meneh loro meneh lah. Sing demung loro. Ayo. Kejem lho iki. Iki nek nglatih kejem banget lho iki. Kowe iki jane sapa ora? Kowe iki ditabuh. Mikir. Ayo Mas. Wong edan. Hah? Wong edan. Wong edan. Lambene mangap. Lambene mangap. Terus iki warga Malangan. Boten kapok nanggap. Amin ya. Terus siji meneh Pak Wasito lah. Ndara Puntadewa iki. Ayo. Neng tunjungan. Wah, ya neng tunjungan. Pak Bejo.
Apa? Neng Tunjungan. Heeh. Nggone Pak Bejo. Ora ana Pak Bejo, ora ana. Anane Pak Bungkik. Mugi dusun Malangan. Tentrem Raharjo. Amin. Ampun nangis lho Pak Wasito, wah. Mungkin dusun Malangan. Ayam Raharjo. Ora ngono kuwi mak ayo ora apa-apa. Diteruske mau tekan ngendi mau? Panas udan panas saling aling. Ya caping gunung sampun diaturake ya wis dipinangkani. Heeh. Terus iki mau isih ana akeh iki mau ana iki. Lanjut kita baca yang iki apa kertas iki. Mas Gading nyuwun fragmen ketoprak Bandung Jonggrang. Pak Kezuan dan Mbak Agnesia Nandasari. Oh nggih, mengke. Saking Om Sulistyo Jambi Sumatera, warga Malangan. Oh nggih, saking Om Sulistyo. Terus niki tasih enten wau. Oh niki saking Om Sulistyo warga Malangan ingkang lenggah wonten ing Jambi Sumatera. Nggih mau wau nyuwun fragmen ketoprak. Terus niki enten saking Bapak Sudariman. Nggih nyuwun Mbak Oriza nyekar pepeling ngagem bawa. Nggih, salam saking rincang-rincang wonten ing Kembaran RT 07 Kasihan Bantul lan rincang-rincang wonten ing Malangan. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Tesih wonten mulih lho niki. Wah. Iki rame dan banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu ki dalang saking Mbah Pujo RT 49. Malangan nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh nggih. Kakentun kagem Bapak Dukuh Malangan lan sedaya warga Malangan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, keselamatan lan rezeki ingkang barokah. Amin. Matur suwun kagem guyub rukun warga Malangan ingkang sampun nguri-uri kabudayan Jawi inggih menika merti dusun dilajengaken pagelaran wayang kulit. Mekaten kidalang matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih niki berarti minangkani sing endi sik, Nduk? Pepelinge sik wae, Mak. Oh, pepeling sik. Iya. Berarti Mbak Orisa. Iya, jumeneng, Mak. Jumeneng Mbak Orisa. Monggo katuran jumeneng kanca-kanca nyuwun spote kanca-kanca. Mbak Orisa. Nggih, sugeng dalu. Nggih, minangkani pamundutan. Apa jenenge mau? Minangkani pamundutan. Nggih menika pepiling saking pundi nggih? Saking Pak Sudariman nggih. Sudariman. Nggih, saking Kembaran RT 07 Kasihan Bantul lho. Oh nggih, kok tebih-tebih nggih. Wah, tebih. Niki sik WA enten sik saking Kanada nggih. Saking Kanada. Nggih, mengke kula baca nggih gampang. Mas. Nggih. Menika enten melih titipan nggih. Titipan nggih. Diwacake to nggih. Oh nggih, diwacake sekalian. Macane muni piye macane? Oh nggih. Heeh. Sawer 1 juta kagem sinden warga Laras. Oh nggih. Dari Bapak Arianto. Nggih, matur sembah nuwun. Lenggah? Oh nggih. Mugi-mugi berkah. Paguyupan perantau DK 13. Nggih. Mulangon nggih, Pak?
Mau Malangan. Malangan, Lah iki no. Nyonya padha karo kowe nggih. Heeh. Malangan nggih, nyuwun tembang pepeling kagem Pak Dukuh lan sedaya warga Malangan. Lah nek iki berkah sehat selalu amin nggih Pak Ariyanto. Mugi-mugi berkah nggih Pak. Amin. Niki nggih pepeling Mas, sami. Pepeling sami. Nggih. Oh nggih sekalian mawon. Sekalian Ngaten. nggih. Nggih. Dibawani nggih, Mbak? Nggih. Nggih, monggo. Rukun Islam kang lima puniki kati dana mereng para sesama aja pada ditinggalake penontonnya kathah lho Mas. Kathah nggih Nika kathah. nggih ten ngajeng wonten ingkang lenggah kursi Bapak Oh, Ibu nggih. nggih. Ten wingking menika sami jumeneng Oh, nggih. nggih. Kathah lho Mas Wah nika jan lho. bludak. Nggih. Bludak nggih. Niki nggih wonten. Nggih, kula nika. Nika. Napa? Wah guwek nek kae. Terus, Mbak. Nggih menika ten wingking kathah Mas mbok ken majeng nggih. Wah, nggih ngaten nika nggih. Engkan wong ten wingking anu Pak, majeng mawon. Nggih. Ajenge ketinggal lho. Nggih mengke nek ndak ora ketok bagusku nek. Alah. Alah. Ayo gleleng sithik ora masalah kok. Bagus toh? Ora. Bagus dari Ibu. Ayo, Mbak. Rukun Islam niku sahadate kang angka kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindake poso kapatyakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampun sampun diteruskan Mbak. Teruskan. Langsung pepiling.
kasihan wau. Nggih. Nah, alhamdulillah menika pasukan joget ugi angsal sawerang. Alhamdulillah nggih. Bapak saking Pak Arianto ugi Nggih, matur sembah nuwun. Wah. Nggih niki Mbak enten anu isine lho niki. Oh nggih. Nggih enten kertase kalih enten anu niki sak kertase nggih Mbak. Oh nggih. Mangke ndak ketok. Oh ketok nggih. Nek ketok pripun? Oh ya ora apa-apa jane. Sereng sing ketok-ketok ya anakku biasa. Oh nggih. Ketok Nggih. sithik ora apa-apa. Iya. Nggih sampun Mas. Nggih sampun matur sembah nuwun Mbak Orisa. Terus isih ana apa mau? Nek isih ana gubuk asmara terus ana fragmen ketoprak. Heeh, isih ana akeh ya. Oh, isih ana meneh sing saka WA lho iki. Iya, diwaca sik. Heeh, iki tak wacane iki. Nah, iki titip sawer nggih, Mas. Nggih. Terus nyuwun gending nyidam sari sik bawa Mbak Agnes, sik nembang Mas Gading. Waduh. Nggih, mengke, Kak. Saking penggemarmu Mbah Miko Gunung Kidul, wis saking Mbah Miko niki selalu menyawer lho iki iya. Ya mengko dipinangkane mengko iya. Saiki gubuk asmara sik napa fragmen sik iki? Napa? Fragmen? Oh nggih, berarti fragmen sik iki. Om Keswan, toto Mbak Agnes toto ya. Iki isine kandel lho iki, Om. Wah, tenan kandel tenan iki ora ngapusi aku. Sip iki. Yo semangat. Mbak Agnes ugi toto mengko mbane sing gampang. Tenan lho iki tenan lho Mas iki Mas. Mbane engko sing gampang mban wedok ning aku tuan. Sugeng dalu, Mas. Sugeng inggih Sugeng dalu. Walah kok nggone prahmen iku terus pripun? Udah iki fragmen niki apa jenenge? Ya minangkane pamundutan sik, asli lho iki ora hapus-hapus aku iki lho. Nyuwun fragmen ketoprak Bandung Jonggrang lho. Wah nggih sak gatu-gatu kula ya wong gek mriki niku gek anu neh. Napa? Napa neh? Kene iki ngen toko-toko ketoprak kabeh ya, Mas. Nah, mulane Ayo nek kersa fragmen awur-awurane niku kula iki siap. jane niki mboten cocok nek dadi Bandung niku mboten cocok. Wong kalunge gedene sakmono ora dadi gentro ya. Iya, kalung kasekten e. Kasekten to? Heeh. Apa isine, Om? Ya iki tinggalane putu kula. Lho. Lucu seneng. Niki kali sinten? Kali Mbak Agnes. Wah, jane nek asline cocok. Asline cocok. Cocok. Ya meng kapan kok ki asline. Iso tak ngen-ngen. Cocok nek dadi Bandung saiki cocok blangkone apik soalnya. Apik. Apik. Lah ngono kok diseneni. Seneni kepiye? Lah ya nganggo iket kaya ngene wae apik ngono kok diseneni madan-madani Pak Dalang. Lah iki yo lho madan-madani lho. Lah iya kan kita sama-sama dalang. Oh iya, heeh. Wingi aku ya matur karo Pak Wiyono. Pak nek danane mboten cekap kula mawon aku yang pun Terus kok untunge kok cukup kok iki Mas. Heeh. Pun kula 7,5 pun kompor aku yang. Oh, jos mayang kuwi nggo kompor. Ayo Nduk Agnes, ayo sidep-idep. Digandeng no, digandeng. Aja padu tekan omah. Ora apa-apa jenenge panggung iki. Well ayo sakniki iki Profesional panggung. Lah piye po ya arep karo ingkang garwa aku ora. apa-apa. Sapulahe kula tertak-tertik iki rasane cemburu gede, Mas. Cemburu saiki. Cemburuan tenan kok. Letak-letik ngapa? Tertak-tertik ya nyok tertak nyok tertik. Mbak Agnes wah iki ya piyayi siji iki. Apa? Jos. Ora maksude ngoten lho ora. Piye? Ora jos ki ora. Ah, Piyayine. Arek nyondro apa arep piye? Ora, piyayine iki sibuk larik ning alhamdulillah. Bisa bantu awake dhewe nyambut gawe. Bisa goleke badi aku. Kokean iki mesti. Ya ora Nes. Ora. Oleh wayang loro kok. Oh, oleh wayang Lah loro. kuwi Jahat ya. sensor agur ngraji nek. Ora no. Cah tertib aku ki. Piye iki?
Kan ngapa? Fragmen ketoprak. Prahmen es. Apa Ramen. nganune? Apa nih jenenge? Jare Bandung Bandung. dan Bandung. Jonggrang. Eh lambane endi Mbak? Mbane. Mbane. Mban. Ayo. Sapa? Weh langge Kowe iki engko iki Eh, ora Mas, mban Bos. nyambi gendruwo. Aku ora ngundang demit engko. Ayo wis. Ah iki lho mbane. Lah kok aku ketutupan no nah iki no. Iki engko nyambi karo dadi gym. Aku dadi watu iki ta. Ayo dadi watu. Oke. Siap tak lungguhi. Iya. Dilungguhi bos ora apa-apa. Heeh. Kaya Sing- jaman Pake Mas Dalang kae biyen nglungguhi sapa-sapa bebas. Mbak Jonggrangnya cip. Jonggrang jos ya. Heeh. Iki Nek dak klenak-kleni omong-omongan Eh, japsip-sapsip. lah yo kowe iki karo aku, mban ki melu Wait. aku. Aku ki wedok to. Wedok no. Wedok. Aduh. Sik endi to kene tak dandani. Ana wedok. Tani ditandani. Nek wis Aku nek ngadeg keduren kok. ora apa-apa. Apa? Kembang. Kok sike nanu sike lu. Wah, jebul. Tak jegagi Bol dhuwur banget. Pas banget kon. Nek lungguhke ora ketok dhuwur. Iki pas banget sumpah. Pas. Pas to. Muk cimu. Nggonmu diuculi ben dinggo iki. Aku ngadeg kok iki. Lu ngadeg. Yo ngadeg yo Mas. Wes yo. Kono kowe kono. Kowe engko sik nampa rawe Ayo, Mbak. Bandung. Ayo, Mbak. Aku- Kowe nang ngarep kowe sik nampa rawe Bandung kuwi lho. Kowe ngger sula sikik, Nes. Ayo. Gersula sik. Heeh. Di. Iki ora terus depel-depel ngono to. Kowe mban ra kurang ajar kowe iki. Lah Kowe iki mban. Ora Lah, iki malah templek-templek. Wah, wis. mama. Ora. Ora nganggo memah-memah. Ora. Iya iya iya. Pak modar aku malah. Iki nganggo nganu sik ora pelayan-pelayan. Iya. apa Ayo iki nganggo, sik ya. ora? Pelayon kok terus ke omong-omongan. Iya. Aku teko. Oke. Ayo ayo mbane turuk-turuk Keprake mbane. mboten, Hah? keprake mboten. Keprake mboten. Dikeprak. Ayo mbane turuk. Keprak sirahe. Duruk. Turuk. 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 Apa kuwi mah? Sing cetha, Cuk. Keprak RRI. Ngawur. Wis rasa nggo keprak kowe. Pongkes ban kalah lucu nek iki yakin aku. Bengi iki kalah lucu iki. Oh iya, ora kalah aku titenono kok. Urung kalah iki. Oh, urung. Wah, iya mengko gorok. Duduk, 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 duduk. Ban. Apa piye iki arep perkenalan sike arep disiarke sike apa ora? Kaya nek ketoprak tobong. Oh iya disiar. Aku biyen nang kene jajah desa ketoprak tobong ora Rabuhi. ngomong kok baleni. Wah, wis. Kowe do lungguh sithik. Ya. Duduk, baleni. duduk, duduk, duduk. Ayo. Manute karo aku. Wis Ora kowe rasa ngeprak. Mbak tak suwek lambemu kowe ngeprak. Duduk, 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 duduk. Sugeng dalu. Para pamirsa, kesenian Jawi ketoprak. Gue jajal Fik sing nyarke kowe Fik. Ora menika badhe mendhet lelampahan Semar bangun kayang. utuh Utuh. Roro Jonggrang. Dene Roro Jonggrang katindakan dene Nimas Roro Agnes Widya. Kowe mbokku. Agnes Yananda. Kok Agnes Widyasmara. Oh, lali aku. Dene mban kadhapuk dening Mas Vicky. Jung apa? Bandung. Tu Bandung Bondowoso. Inggih menika kalih Roberto Kiswan Anok Sumarjo. Roberto. Monggo sami midhangetaken Amir Sani. Roberto. Mugi-mugi cuwa ing penggalih. Dok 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 dok. Wis kedo omong-omongan. bayar po.
Wes suruh. Wis. Mban. Nggih. Mban. Iya. Hatiku ki sedih lho, Mban. Atiku pengen. Kok ngono ta kowe? Mbane nekat. Sedih kenapa? Atiku ki sedih, aku mung gari dhewe ning kene. Mosok. Mbane iki basa. Heeh. Mbane iki gagrak pantura nih. Ayo berarti engko kowe dadi macan barang kae. Siap. Sedih kenging napa to? Aku ki mung gari dhewe. Keluargaku kabeh ki wis mati. Kakangku, bapakku. Kok kowe ki yo menghiburku to, Ben? Waduh. Mbok kowe iki gulung-gulung apa piye ben gawe seneng ing atiku ngono lho, Ben? Ayo. Kira tinggrunjal. Boten sae. Omong iki mireng iki gari blundung tekan kon. Piye iki Mbak ning kene awak dhewe gur gari wong loro. Terus apa sesuk sik ngancani aku sik melindungiku. Aku gelem aku. Ayo kowe soal wis kaya gendruwo kaya ngono. Iya, jelas. Kayak iki kok suwung ngene iki to, Mbak? Iki ceritanya semua lagi. Iya. Oh alah. Kowe iki wedok nang kene. Suarane wong wedok. Heeh. Kok arep maneka warna? Apik ya. Jonggrang. Sopo iki? Iki wis tak apa-apa lho, Fik. Ora. Ora male. Walah iki ban opo iki? Baleni. Jonggrang. Aja teko, aku sing kaget. Kowe njut muni kualik ngono. Baleni. Wis ra sida. Jonggrang. Sapa to iki? Jonggrang. Kaya ana wong bengak-bengok. Oh, niki nggih wong to niki. Oh, ngoten tiyang niki Ndoro. Tadi Coba kono temanono, Mban. sinten niki? Aku. Wila, malah atos. Tuh. Kowe iki sing basa. Oh, nggih. Wah angel tenan iki. Aduh ae. Niki sinten nggih? Niki sinten, nggih? Aku Bandung Bondowoso. Oh. Aku saka Kraton Pengging. Ah, jengking. Pengging. Pengging. Sapa, Mban? Bandung Bondowoso. Bandung. Nggih. Lah ya kuwi sik mateni keluargaku Oh, lah ya kabeh. dipateni bae. Tok. Ayo. Iki kok Tok. Nah. takonono Mban ngopo andene, Mban? Jenengan ajeng kersa pripun niki? Hah? Jenengan ajeng kersa pripun? Keraton ngendi? Prabu Baka wis gugur madyaning paprangan mungsuh Bandung Bondowoso tegese kakangne anake jenenge Prabu Gupala ya wis tak pateni. Malah guyu. Ora guyu. Kowe iki wedok. Aja Malah kaya entuk hiburan. Tegese aku bakal nek guyu ki ya sik alon. Nah, bedah Praja Mboyong Putri. Lah saiki sik nang kene Rara Jonggrang mula gelem ra gelem Rara Jonggrang bakal tak boyong ning Pengging. Tak dadekke bojoku. Mban. Omongno. Roro Jonggrang prei.
Mboten mlebet. Omahe banjir. Kowe iso mikir, kowe iki sapa to? Kula ateges mboten kok teges ajeng somo niku mboten. Tegesan. Heeh. Kula menika nggih satriya saking Satrio Gunung Gundul. Kembar. Aku ora ngerti iki. Kowe iki ming Kok kemban dadi ngono. ban dadi satrio. Oh iya ya. Wis ngaliyo. Aku tak ketemu karo bendaramu jenenge Roro Jonggrang. Lah niki. Jare prei. Wis kowe mlebu. Wes kowe nang kene wae Mban, kowe ora Jonggrang. ngendi. Apa? Kula kan mlebet pundi niki? Wes kowe iki Mlebu penjara. kowe nang kene wae ngancani aku, kowe lungguh kene. Jonggrang. Apa? Mangerti saiki negaramu wis bedah. Sing Dap niki wonten watu niki. Oh mboten. ambok dimut. Kula tak tengok mawon. Nah. Saiki kowe gelem ra gelem bakal tak pek bojo. Gelem ya? Apik. Watu ki bebas. Piye, Grang? Terus aku ki atiku tok daleh ngendi, tak daleh ngendi. Nek aku ki gelem karo kowe. Kowe kuwi wis mateni bapakku, kakangku, kabeh mbok pateni. Lah Kok aku mas terus jur aku kon gelem karo kowe. lah mergo bapakmu ki tumindak sing ora apik perlu terus tak pateni. Ora apike nggo napa? Ora apike nggo napa? Le ngumbah ki engko nek wis rampung. Ya nyelake umbah-umbah. Gelem ya, Grang? Ora, Ya. ora. Ora ana senopati sing isih urip, kabeh wis mati ning paperangan. Mergo saka kasektene Bandung Bondowoso, gelem ya? Terus aku kudu bangga ngono karo kowe. Loh, kudu no. Kowe kudu gelem arep ngopo? Aku ki nang kene dhewe. Bapakku wis ra ono, kakangku wis ra ono. Aku. Terus aku kon tresno karo kowe. Lah ya, Kacang-kacang. lah tenimbang kowe nang kene meng dhewe. Rokok. Rokok mboten. Kacang. Rokok Bu. Kacang. Tak pancal kan. Ya, gelem ya, Grang? Ayu ning wanita. Arep ngopo? Gelem ya? Ora. Tanganmu arep ngopo? Sun kapan bisa nanding. Iki ngopo to? Ban, woi. Woi. Ya, Tolongi aku ki lho, kowe iki sik gede-gedene. Ban, Kita gojeki sate iki. iki Bandung kudu kire. Dikencang kaya pesakitan. ayo ngono ki, Ban, betul. Siap. Monggo dilajengke. Kula tak Piye, Grang? Ambok kowe ki arep nembang, arep suaramu apik, aku ya ora gigrek. Loh, kok ora gigrek? Kok ora gigrek? Kaya wong arep perang, ora kesengsem ngono. Oh iya. Ora kesengsem karo kowe, ha. Ane suwe-suwe jenenge wong tresno kuwi saka mripat medun Ora ning. iki ora suwe iki delet wae. Hah? Ayo wis ra iso aku. Lah iya aku ya ngerti jare bojomu. Mulih dhewe kowe engko. Hamulat sira Mas Ror Wis ning kono wae rasa oyak-oyak aku. Bantu. tan kuat rasane
ati. Tanganmu lho, Gong. Bang. Ayo terus. Ayo terus. Kowe iki mbok yo melindungi aku ngono lho kok malah terus. Gandrunge satriya ki jogete ya ngene iki. Ngapa tangane kok dadaki wir-wir ngono kuwi? Wah, lah ya nek ra wir-wir terus piye? Hanya ming mandek iki. Kok malah Kok dua jari niku, Ndara? Main iki. Nah. Duh Nimas aduh yai. Nono Branta Nengsun Kuale. piye gelem ya Cahayu kowe ora bakal tak tibake ning jurang apa? kowe tak bopong tak tibake ning kasur babut Pramudani ngerti lho Aku tadi kasure gelem. ora sudi aku Iki malah ngirit lho ratuku. Aku tadi kasur. Sik penting mengkurep bae ya. Lumayan. Kok nek mlumah ndak ana gandele. pusing aku ya gerang ya Ora, apa penjalmu bakal tak pinangkani aku ya ora arep njaluk. Watono karo kowe. Jon jaluk tumuruning Wahyu Cakraningrat rembulan utawa Sang Hyang Surya Dilanjutke niku. ya gelem ya Ora, gelem moh. terus cakepane Ayo Ger. lali cakepane aku Bantu kok bingung Ya. golek cakepan. gelem ya Ora. kok sik rasa tuntang-tunting aku bingung aku lali aku gelem ya Moh. mbok tok bujuk bendaramu kuwi to Mban Aja kula nggih dhewe. Kowe iki ya kurang ajar mban. Natyan sakedhep netra gelem ya kinar ya usada branti Kok cincing-cincing barang aja ketemu ndi niku, Ndara? carane wong sabar ki ana watese Kulon Progo niku. kudu wong sabar kula praga ya duwe wates Jograng Apa? aja gawe gembunging pikirku lho kowe Terus leganono tak dadekke bojoku Lah Mbak Yu, hah iki ora ana hubungane karo Ayu etok-etoke iki, etok-etoke. kelapa muda lagan nono brantang ing Jogran piye Bandung? negaramu wis kosong
wis ora duwe sapa-sapa. Ming gari kowe karo mbanmu sing ra kalap kowe. Mula gelem tak boyong ning pengging. Ya, aku gelem ban. Nah, ngopo to ora mau-mau? Ra yo aku ora dadi kesel ngene iki to. Aku gelem ning ana syarate, Ban. Syarate apa? Waton ora tumuruan ning lintang karo rembulan bakal tak. Orang pelanggaran. Apa? Syarate ya kuwi gawekno aku 1000 candi Bandung 1000 bayi. Wih lah dalah. Candi to. Oh candi. dalam waktu semalam. Wih. Ngemengke Bandung. Sawangen. Jajal. Sik. Oh, gur bohong. Arep ngapa kowe? Demite tadi demit. Dadi demet saiki dadi. Wes. Sekar setan. Gendruwo Membo dadakan. gendruwo membo dadakan. Ban. Iki setane Nas. Lah ya aku arep njeluk emban aku arep golek bantuan karo mban kok. Oh golek mban dhewe. Ngejamban. Mbak ngejaban Lah ya kowe sapa? iki bar nono iki terus dene nek tak jeluki yo dene kok. Dadi setan sik kono ku nek Dadi tak setan jeluk sik. dene. Nah. Ngopo kok? Kula ingkang suwun sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Wale nggih. Kuwale. Kula ingkang suwun. Kula ingkang sowan. suwun sinuwun. Loh. Dok. Jim dan Jun, Ya. kowe pinangka dadi abdiku, aku njaluk gawemu. Gawekno candhi cacah 1000 wektune ming sewengi. Sago. Bayarane piro? Ora bayaran. Ora. Oke, aku sagu. Gotong royong. Oh iya. Ya wis. Oke gawe. Duduk. Kepiye lek gawe iki? Lah ya sakarepmu kepiye carane kowe nek dadi setan, dadi jin arep gawe iki sakarepmu. Mindhahi Ban. watu berarti iki. Mban, Berarti. Tak mindhahi watu. Aku ki Bandung. Kalau kita watu. Wah, wis. Waduh. Bola niki pun kula damel kes tunggal. Siji. Tapi double. Lah iya. Oh niki pun jiro lupat 6. Ban. Ayo, kae kowe jeluk ana warga desa kae supaya ngono. Hei, ora ngono kuwi iki. Alon-alon bae. Ben Bandung ki candine ora dadi. Jonggrang. Apa? Jonggrang kowe lunga sithik kowe. Etungen candi wis dadi 1000. Wektune ming sewengi. Bandung tok sepelekke. Apa ya tenan? Dia diitung. Cacah 1000 tenan. Ban diitung, Ban. Siji. Wih, kok loro iki? Siji, loro, telu, papat, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boh, pun kurang siji. Kurang siji. Kok cepet banget lah mau ngitung. Tenan apa ora baleni? Siji. 300, 999. 900 loro, 998. 999. Kirang setunggal niki. Kurang siji. Nggih. Nyatane kurang siji, Wah, Bandung. ora mungkin. Tidak mungkin. Hitung meneh.
Ban. Lah niki double-double soalnya. Tadine petugas rada repot nek Sik bener to, Mbang. Jonggrang. Aku Bumi ngatasé ming kurang siji mbok ya wis to. Ora aku usah trimo, digawe perkara. Bandung. Aku tetep ora trimo kudu 1000 cacahe. Kudu 1000. Heeh. Ateges sijine jangkepe kowe Jonggrang. Loh, Jonggrang. Wah. Lah kok ya dadi patung tenan Jonggrang. Ya aku gelem iki, gelem. Sik kowe ngali yo. Mumpung iki meneng. Wah. Patung kok kemringet. Wah, keringet kok medun. Loh. Medun nang gulu. Lah kok keringet kok iso munggah gunung. Jonggrang. Niku kok wonten segara. Ya yen kono kowe tak buang ning tlatah Prambanan Jonggrang. Tuk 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 tuk. Wes kek bubar. Wes. Pun nggih namung ngoten niku ya Nes ya. Wes po iki. Wes bocok ora krasa. Apa? Wes tenan iki. Wes pun iki Mas Gading. Pun sisan gubuk asmara. Wow beres. Nis sing mau kae. Ya iki sik. Sik aku mau ya entuk nganu kiriman, Oh, kiriman. ada kiriman. Ya, sik bentar. Ditum iki. Ditum kuwi. Iki wah iki kacau Nes iki. Lah iki Piye-piye. Kowe oleh kiriman apa? petugas repot. Iki lho, aku entuk Iki diparingi 200. Ah, Om Kiswan ngalah, apa isih kurang badine iki? Nah, kuwi betul. Ah, oh. Nyoh aku ki cah dermawan kok. Nyoh Andani, wis ya. atur. Waduh. Nyoh. Tenan iki ikhlas. Ya Ikhlas batine iki wis entuk Yo. akeh ya dum-dum karo Oh, oh. kancane ngono engko lho. tak kaiden ku urusane kowe ora aku rampung wayangan. Hah? Aku melu. Weh. Oke, matur Lah, emban. suwun. Wis, apa Nes? Tak macane. Oh, oh. Macane. Matane muni piye matane? Maha Esa wong Tegal di Tiga Raksa request ninggal katresnan oleh Mbak Agnesia Nanda. Salame nggo grup KTA Agresi Peci teng Tangerang. Lagi podo pantau lewat streaming. Wah, Muga siang. sehat sedaya, salam muri-uri budaya. Ah, jos. Ngoten Iki niku. ninggal katresnan sik Nes. Pun nggih. Oh nggih. Ku gek dijatilke. Ya. Iki Damsari engko sikip. Tesih kata samangke Heeh. pun pinangani monggo. Wis kono gek Dite 100 gawa engko balekke nang mobil. Apa sih iki? Ninggal katresnan. Oh, Ninggal nggih. katresnan nggih. Ki mau ana keterangane ora ninggal katresnan? Ono, santai. Oh iya, berarti aku tetep oleh lho iki Nes. Insyaallah. Nek situ. Pun nggih aku lungguh ya Nes. Piye ta? Kok linggah wong urung keringetan kok. Oh iya, wis yo. Ninggal katresnan. Dikancani ra? Dikancani. Bu Ayu. Wah, yo cocok. Cocok karo Mbak Ayu, Mbak Agnes sing tengah Om Kiswan. Wah. Bayang aku Ngopo? Apa Jos. bayangane? seneng aku. Jos. Ayo kene Nduk Cahayu. Piye kabarmu Le, Cah Bagus? Ya oh apik. Ayo Aku kuwi. pelukut. Sik rukun. Sehat. Sing rukun kowe karo Agnes sing rukun ya. Aja do rebutan aku. Hah? Ya. Ngopo? Pokoke engko pokoke dinane tak do madil. Apa? Iki ki apa? Senin, Selasa, Rebu aku ro Bu Ayu. Heeh. Kemis, Jumat, Setu aku ro Agnes. Minggune Suntik. Ora kok diwektuke ngopo? Ning nyambut gawe le nembang. Entah. Kan kudu seniman kabeh. le arep nembang. bar iki prei seminggu kok. Lah apa padake radio apa piye? Ki, kok radio. Lah kok kon nembang terus? Wis to, rasane iki nyambut gawe anake isih cilik ragate akeh. Ayo sik rukun ngono Sing kuwi. ayo Nes yo, ku aja ganggu gawe Sik niku nyambut mesra gawe. ngono lho. Ya. Sing Kok mesra. padu wis ketemu rong segarane mau. Wah, segorone. Segorone asat. Jajal nggon aku tili ana Wah, wis ora. Segorone gue butek. Suwangan.
Yo, wis ya nembang. Ketoke mah Pus luwih. to. Mblebeke gundulmu wae kena. Ya sing apik dipirsani Lah ya piyayu padha kono kan segerane bening ngono aku butek. Ya ngono ki rak tergantung perawatane. Wis kono. Hah? Perawatane. Lho, Iki- perawatane ki ra ya padha to. Rasa yo. dipisah, rasa Lah yo dipisah. Ambune ki ra ya padha to. Iya. Bentuke ra ya padha to. Ya beda. Rasa Beda. dipisah, rasa dipisah. Ya wis kek nembang. Ninggal katresnan sing apik iki nawiyah biyen bapakku, maratuamu kuwi nek nglatih nang kene. Dadi piyai-piyai sepuh kene do ngerti karo aku. Oh, ngono. Do ngerti. Heeh. Kezwan sae napa sae mbot Pak, Bu? Yo, gek di. Mboten. Sae to. Terus do lambirmu dareng apa? Wong kesuwan sae nggih. Sae nggih. Kowe Aja ya aja. Apa Dik iki mau? yo kek nembang ninggal katresnan ora. Ya, kok iso kewer-kewer kaya ngono ki to Iso yo. kewer-kewer ngono kuwi to. Eh, ah, eh. Kene apik. Kaya kae lho apa jenenge? Celeng, ngono. Kae lho sing nganggo celeng kae lho. Oreokan. Matur sembah nuwun Sampun matur sembah nuwun rupi ing sampun dipinangkani. Nok piye, Mak? Iki ya gandeng wektune ya saya ngoyak saya banter. Wis jam 1:15. Ono durung to jane? Wis ana jam 1 kurang lah. Ya jam 1:15 kurang. Piye kuwi? Ya pamundutan sing durung mengko ya iso dipinangkan ning gara-gara ya iso ana apa. Mau iso ana Nyidam Sari. Dipinangkani ning gara-gara. Ana kangening ati. Pokoke ya isih akeh mengko dipinangkani ning gara-gara ya, Mak. Banjur saiki karepmu piye? Ya neruske lakon sik iki lakone ya isih dawa. Mongko ndak le bubar jam 5:30 ndakan kok. Iya. Ya ayo Mak tak direkke. Ayo, Nduk. Tansah marepamoreng sukma. Sukma sinukma winaya ing sepi sinimpun teleng ing kalbu bambu kaning warana tarlen saking liop-lioping aluyup Pinoba sating sumpena sumusuh ping rasa dadi Sinegek semanten ganti kocapo sak jawining pendapi Karang Kadempel Dilura Petruk lan Bagong sami mrepaki Raden Setyaki miwah sang Anumanarya kaget kadoro kasan